Alhamdulillah lamul Fatihah. Babu hal yakhudhu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hal yakhudhu. Utawi iki iku pamertelakake ana ta kena ngalap. Sapa limamu imam idza syakka arikana mamang sapa imam bikaulin nasi kelawan pengucape para manungsa. Wa bi ilaihi haddatsana Abdullah bin Maslamah. Haddatsana ceritani dak kita sapa Abdullah bin Maslamah an Malik bin Anas saking Malik bin Anas. An Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani saking Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani an Muhammad bin Sirin saking Muhammad bin Sirin. Ada Abi Hurairah saking Abi Hurairah. Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ing sarafa bubaran utawa rampungan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minas data ini saking rong rakaat. Kanjeng Nabi 2 rakaat kok wis rampung-rampung langsung salam. Waqala pokok ucap lahu mari Kanjeng Nabi sapa Dzulyatin. Aku surat ana ta den kosor apa salat. Amnasita utawa ana ta lali panjenengan. Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Ada yang namanya seorang ini yang Dzulyatin ini mengatakan kepada Rasulullah, panjenengan niki kosor salat utawa panjenengan lali niki salate kok kedahe sementen kok namung rakaat niki. Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asodako ana ta bener sapa Dzulyatin. Rasulullah bertanya kepada orang-orang yang ada di sekitar beliau, apakah benar apa yang dikatakan oleh Dzulyatin tadi? Faqala mongko ngucap sapa annasu menungso na'am nggih leres. Orang-orang bersama menjawab, benar ya Rasulullah. Faqama mongko jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasallam mongko salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isnataini ing rong rakaat ukhrayaini kang beda karone. Summa sallama nuli salam sapa Kanjeng Nabi. Summa kabara nuli takbir sapa Kanjeng Nabi. Fasajada mongko sujud Kanjeng Nabi misla sujudihi. Khali kaya umpamani sujude Kanjeng Nabi au atwala utawa luweh dawa. Langsung Kanjeng Nabi jumeneng malih. Setelah itu salam, sebelum salam ini takbir beliau untuk sujud. Sujud ini sedewe dengan nama beliau melakukan doa sujud sahwi ini gitu. Doa sujud sahwi. Nanti semua nama layyanamu wala yasu baca 3 kali. Setelah itu baru duduk di antara dua sujud lagi membaca Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani, baru sujud lagi. Setelah sujud lagi di situ baru bangun terus salam. Ini tata caranya doa sujud sahwi. Mau sujud wae sing kleru bacane macam-macam nggih masalah sujud enek sujud tilawah barang niku nggih. Ya iki sing sujud khusus untuk sahwi tadi
Ya, subhanallah la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah, zat yang tidak pernah tidur dan tidak pernah lupa. Akhirnya dicontoh harus menungso Gusti Allah kekuasaannya yang itu gawe apa jadi satelit. Satelit 24 jam kan nggak tidur, tidak mendata terus. Itulah ya Allah. Wa bilaihi hadatsana Abdul Walid qala hadatsana Syu'bah an Sa'id bin Ibrahim an Abi Salamah an Abi Hurairah qala ketika sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ucap sapa Abu Hurairah orang ganti Nabi niku qala ucap sapa Abi Hurairah salat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dhuhra zuhur. Tadi berarti di atas tadi salatnya adalah zuhur, rangkaian dari salat zuhur. Rakaat ini kelawan rakaat fakila bukotin ucapake solaita ana ta salat golek hamzah istifham dibuang. Solaita asale. Solaita salat mengucap solaita ana ta salat panjenengan rakaat ini kelawan rakaat fasola mongko solat sapa Kanjeng Nabi rakaat ini kelawan rakaat summa sallama nuli salam sapa Kanjeng Nabi summa sajadah nuli sujud sapa Kanjeng Nabi sajadataini kelawan rong sujudan iki ya sampai detail wonten radeng agama Islam gak ono ngene iki sampai detail hukum-hukumnya rangkaian-rangkaian takorubnya hamba kepada Allah itu diungkap dengan begitu indah dan begitu detail ya Allah. Ketika lupa redaksi ini tadi cara di kon apa tetap sholat sujud sahwi. Nah nanti rangkaiannya tadi akhirnya saya jelas di ulama wacana di nopo di wau atau di keratan gak enak sing waktu dulu itu ya udah disebut nih ngenteng nih masalahnya ya hati sih ya kurang wonten to mulane Masya Allah dari Imam Bukhari hati saya jadi banyak sangat nih tapi yang diambil itu udah mau tinggi ya. Ini rangkaian tentang sujud sahwi babu idza bakal imamu fis shalah utawi kibab mertelaake ari kanane idza baka ari kanane nangis sapa imam fi sholati ing dalam sholat. Bolehkah seorang itu imam nangis mboten apa-apa nangis karena khauf apa meneh awake dhewe wong krana apa awake dhewe iso hubungan ngeten iki wedi karo Gusti Allah nek priye carane iso wedi tenan walaupun kunci awal-awalnya nangis iki sing krana piye cek ngadu istilah ngelingi sing sesuatu sing buat dhewe cek nangis cek ora apa-apa kan ngelatih wis suwi-suwi iso ngelingi perkara-perkara sing awake dhewe istilahnya ning kono niku napa membuat awake dhewe niku memang nangis ing atase apa wanine awake dhewe karo Gusti Allah sembronone awake dhewe marang Gusti Allah. Wakala lan ucap sapa Abdullah bin Shaddad. Sabi itu krungu sapa ingsun Dasyija Umar ing nangise Sayyidina Umar. Wa ana khane utawi ingsun iku akhiri sufufi ing dalem akhire utawa buri-burine pira-pira saf. Yakra'u waca sapa Umar Inda ba'asku basi wa husni ilallah ing ayat inda ba'asku basi wa husni ilallah inda ba'asku angin pasti ini waktu sapa ingsun basi ing atase ya Allah susah wa khusnila tegese susah ingsun
ilallahi maring Gusti Allah. Ora wadul ning menungso. Iki arep nangis iki babi. Ya ora apa-apa. Nggih. Ya kula nggih riyen kula nek kebutan nek waktu dinten Jumat terus di Iwabi niku Fatihah niku nggih kali nangis niku. Ternyata kita terapa-apa. Ya nangis, saestu nangis niku. Anu dewa acarane nangis niku. Mulane wonten kisah beliau biografi beliau sing kula anu niku Mbah Hasyim niku ate tinggi istilahnya tinggi anu tinggi guyonane Gusmi niku Gusmi salat ya kada salat ning Tegasari anu tapi ora sah nangis. Padahal belum anu lho niki bahasane ngono-ngono. Gusmi masyaallah. Berarti bahasane saben aku ketemu karo Gusmi mesti aku diplekoto. Tadi ada acara apa-apa ndelik wis aku. Mesti nek ketemu karo Gusmi mesti diplekoto masyaallah. Nah, karena rata-rata ngoten niku cedhek karo wong-wong sing cedhek karo Gusti Allah kan awake kudu kuat. Mesti nek diplekoto diuji mawon. Ya, terus ada riwayat ternyata ada aduh Sayyidina Umar lagi babi aduh imami kali ya, tapi memang awake dhewe dari sahabat empat niku saged aduh napa niku ningali awake dhewe di sisi mana yang iso cenderung niku nggih. Karena kata Nabi dawuh niku ambillah dan istilahnya dari sunnati wa sunnati khulafair rasyidin gitu ya, khulafair rasyidin. Dari manapun Anda mengambil itu dengan sudah benar di jalan yang benar, di langkah yang tepat. Mengambil dari sisi Sayyidina Ali yang benar, sisi dari Sayyidina Utsman yang benar, dari Sayyidina Umar yang benar, Kanjeng Nabi Abu Bakar nih benar, dari para sahabat-sahabat yang lain lah. Karena mereka memiliki maziyah istilahnya apa keistimewaan ya, keistimewaan yang beliau serap dari baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan Kanjeng Nabi dari situ kok beda-beda gitu. Dari ajaran yang satu, dari orang yang satu, maksudnya ajaran Islam ngoten, tapi munculnya beda-beda warnane, hasilnya itu loh, luar biasa kan gitu. Kan kudune nek mempengaruhi kan hasilnya sama. Tapi tidak, karena sudah kabeh kali Gusti Allah diwehi potensi fitrah di dalam dirinya masing-masing. Fitrah masing-masing gitu ya. Diwehi fitrah sing iki dermawan, seneng maca Quran yang satu ini kan. Makanya setiap diri kulu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak Adam yang dilahirkan oleh Allah itu dilahirkan dalam keadaan fitrah. Ada potensi kesucian, potensi kebaikan di situ. Itu maksudnya. Semuanya memiliki, walaupun seburuk apapun orang, pasti ada sisi kebaikannya. Jadi di sisi rujukkan nek kanu di potensi kebaikan. Maka kita bagaimana melihat orang itu sisi-sisi kalau dilihat dari kebaikan ini ada harapan kebaikan. Nah, termasuk Ki Habib Jazuli Gusmi ini kan orang yang cenderung menganut seperti Ki Syekh Ahmad bin Hambal, menggetarkan lonceng harapan bahwa setiap orang itu ada potensi kebaikan dan ada masa dia untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala seburuk apapun orang itu. Karena tidak ada yang pasti kecuali ketika nanti sudah orang itu sudah datang menghadap kepada Allah, itulah baru dipastikan inilah orang baik atau tidak baik. Wa bi ilai hadatsana Ismail qala hadatsana Malik bin Anas an Hisham bin Urwah, ada bi saking bapak Hisham bin Urwah, ada Aisyah saking Aisyah ummul mukminina, rupane ummul mukminin
Ana Aisyah saking Aisyah umil mukminin kang dadi umil mukminin ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki redaksi sing sudah berlalu kemarin beberapa hari tentang sakitnya Kanjeng Nabi nika. Fi maratihi ing dalem gerai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buru perintah sira kabeh Abu Bakar ing Abu Bakar. Yusolli haliki babi salat sapa Abu Bakar pindah siklawan manusa. Qalat ngucap sapa Aisyah tu Aisyah kutu wa batur ing surah Aisyah ida Abu Bakrin saat temene Abu Bakar iku ida qaba arkanane jumedeng sapa Abu Bakar fi maqamika ing dalem panggonan jumedeng panjenengan lam yusbi mongko ora aweh krungu sapa Abu Bakar andasa ing menungso minal bukai sebab saking nangis. Kanjeng Nabi gak bisa ngendikan Abu Bakar nek panggonan di panjenengan ora terdengar apapun. Ora ngrungokne menungso tapi memberikan efek kepada orang untuk mendengar selain krungune nangis tok. Iki wae Siti Aisyah berargumentasi. Fabur Umar ing Umar Fabur mongko perintah panjenengan Umar Wali soli mongko salat becik salat sapa Umar Faqala mongko ketika sapa Kanjeng Nabi buru perintah sira kabeh Abu Bakar ing Abu Bakar Wali soli mongko becik salat sapa Abu Bakar lindasi gibabi maring manungsa Faqalat mongko ngucap sapa Aisyah tu Aisyah li Hafsah maring Hafsah kuli ucap sira wadon lahu maring Kanjeng Nabi Ila Abu Bakar saat temani Abu Bakar iku itakoba arikana dijumedeng sapa Abu Bakar. Bima komika intar makom panjenengan Nabi Yusbi moko ora bisa aweh krungu sapa Abu Bakar andasa ing menungso binal bukai sebab saking nangis. Famur moko perintah tuan moko perintah sira Umar iku Umar Payusali moko becik salat sapa Umar lindasi krono imam menungso. Fafarat moko agawi sapa Hafsah tu Hafsah. Pakola moko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bah jekau sira. Indra kuda saat temani sira kabeh iku la antuna yakti utawi sira kabeh la antuna yakti sira utawi sira kabeh iku sawahibu Yusufa pira-pira wadone Nabi Yusuf utawa wong-wong kang ganjari Nabi Yusuf buru perintah sira kabeh Abu Bakar wal yusolli moko becik salat sapa Abu Bakar lindasi krono ngimami manungsa faqalat moko qalat ucap sapa Hafsah tu Hafsah di Aisyah maring Aisyah bakuntu ora ana sapa ingsun iku la usiba bareng kendani sapa ingsun biki saking sira Aisyah khairon kebagusan tetap kados redaksi yang sebelumnya. Babu taswiyati sufufi idal iqamah wa ba'daha. Utawi iki kubab nerangake badakake pira-pira saf idal iqamah arkane iqamah wa ba'daha lan ing dalem sause iqamah. Wa bilai hatta sanabul warid Hisham bin Abdul Malik rupane Hisham bin Abdul Malik kala ucap sapa Abdul Walid hatta sana cerita dina kita sapa Subah tu Subah kala ucap sapa Subah abaru aweh kabar di ingsun sapa Amr bin Umar Burrah Amr bin Burrah kala ucap sapa Amr bin Burrah sampai tu krungu sapa ingsun Salim bin Abdul Jati ing Salim bin Jati kala ucap sapa Salim bin Jati Kala ucap sapa Salim bin Jati sampai tu krungu sapa ingsun Nu'man langsung tiba Nu'man bin Bashirin ing Nu'man bin Bashir yaqulu hale ucap sapa Nu'man bin Bashir
Kalau ketika sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam la tusawwud yakti kerata de tebet sira kabeh sufufakum ing pira-pira saf sira kabeh aula yukharifanna utawa bakal beda-bedakake temenan utawa bakal jali di temenan sapa Allah Gusti Allah baina wujuhikum ing dalem pira-pira ing dalem antara di pira-pira wajah sira kabeh ora gelem disope ora di lurus de ora diratakne iki ancamane Gusti Allah sesuk dibedak-bedakne wajahe kabeh. Ya, sing lurus ngeten iki. Nek masjid alhamdulillah kita harus ada saf iki, ada garisnya. Niku rata-rata sudah insyaallah. Sing kene nek kepasi nek salat ning lapangan to. Mulakno sebenarnya secara pribadi nek awake dhewe pas niku salat Idul Adha, Idul Fitri niku kok tetep cenderung di masjid napa siji nek masjid iki cedhek awake dhewe batal barang wis langsung enek kamar mandi gitu. Selain lapangan iki yo nek wis suci kabeh. Kan kadang-kadang yo enek kerbau apa jenenge sapi enek wedhus kewan-kewan Gusti Allah ning kono wis awake dhewe ra ngadune. Terus sampai lurus di sampe yo iso saiki digawe patok-patok saged. Tapi kan sing kepasi iki gur efek nek buat ate wong nek pas batal apa golek banyu apa ning diwadohi kanune. Karena kan misalnya kalau nunggu dari khotbah bareng kan iso tetap dalam keadaan suci atau gitu. Ya. Iki lurus di soft barang itu di masjid itu alhamdulillah wis lurus kabeh. Jadi diwenek garis-garis tiga. Wa bilai hadatsana Abu Bakar qala ucap sapa Abu Bakar hadatsana ceritani nek kita sapa Abdul Waris ada Abdul Aziz Sakir Abdul Aziz ada Sakir Anas ada Nabi sallallahu alaihi wasallam saat Nabi sallallahu alaihi wasallam ikola dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akibu jejekno sapa sira kabeh asufu wa pira-pira saf fa idi wong sak temne ingsun faidi baka sak temene ingsun iku ara weruh sapa ingsun kuping sira kabeh khalfa dhahri ing dalem saka buri geger ingsun iki istimewane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking buri geger Kanjeng Nabi jenengan kaya ragu kaya apa tetep ketawis ketahui ini kenapa sebabnya bukan mata beriki tapi mata batin dia bila ada disebut mata itu ada sekawan yang dua di luar iki yang dua di dalam batin awake dhewe tapi nek sing diurus mriki tok ya sing ketok sing mriki tok tapi nek sing pun diurus kali batin dia mriki iku nggih akhire apa nek batin iku kesekawan iku saged mirsani pundi-pundi. Terus iki termasuk di antara istimewa Kanjeng Nabi walaupun di belakangnya kayak apapun itu saged ngertos iki. Nah niku. Nanti panjenengan pelajari nanti kalau tentang bab-bab yang membersihkan hati niku niku ada itu sampai makanya waktu dikatakan ada ungkapan itu al-qalbu kanzun min kunuzillah apa dikatakan hati itu adalah satu perbendaharaan daripada perbendaharaan Allah
wa fihi babu malakutillah. Dan di dalam hati itu ada pintunya alam malakut. Imam Ahdari kata seperti itu. Kalau bukan min kurusillah wa fihi babu malakutillah. Jadi yang namanya hati ini kalau awake semakin kuasa dengan bersihnya hati, dengan sifat-sifat yang utama meneladani Rasulullah kalau aturaken kemarin itu wis baru didikiri luar biasa. Nampung dikir tok tapi tasih Israel dengki, masih sedang marah, sedang riak, saking sifat-sifat yang buruk niku masih sangat menonjol banget. Niku masih belum bisa awake dhewe niku dhewe hiburan dari Gusti Allah. Hati ini iso dikali perkawis yang sifatnya malakutillah. Dari kan wonten tingkatan niku alam tasud, munggah dengan alam malakut. Ada munggah deh namanya alam lahut, alam keilahian. Ku sing paling dhuwur negeri alam hahut. Jenenge hahut. Ya masyaallah niku aduh deh. Sing di atas kan wong nek ngerti ini kan langit pitu to, terus munggah deh nang sing kewolu niku baru terus begini ada arsi kursi munggah niku alam tersebut niku ya. Jadi memang macam-macam kudrah ya Allah, kemampuannya sampai demikian itu. Nah diberikan itu kalau didelehni kok dekati sing iso mirsani sampai demikian. Ya. Babu ikbalil imami ala das. Utawi iki ku bab bertelane ngadepi imam ala dasi maring arah menungso inda taswiyati sufufi ing dalem badak de pira-pira sa. Wa bilai hadatsana Ahmad bin Abi Raja. Kala ngucap sapa Ahmad bin Abi Raja atas ana cerita dina kita sapa Muawiyah bin Amr, Muawiyah bin Amr wa kala ngucap sapa Muawiyah hadatsana cerita dina kita sapa Zaidah bin Qudamah, Zaidah bin Qudamah kala ngucap sapa Zaidah hadatsana cerita dina kita sapa Humaid At-Tawil, Humaid At-Tawil kala ngucap sapa Humaid At-Tawil hadatsana cerita dina kita sapa Anas kala ngucap sapa Anas ukibat dari iqamah apa sholat wakala mengkono ning hadap ane nek atase kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwasi ikrar wa wajah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqala ketika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akimu jejekno sapa sira kabeh sufu aku pira-pira saf sira kabeh wa tarasu lan grapetno sira kabeh wa idi sapa kok sak temne ingsun karo bersari sapa ingsun kuwi sira kabeh bin waro itu saking burine geger ingsun iki termasuk nggih menegaskan yang di atas Gusti Kanjeng Nabi bersari iki ora rata ora kanu sampai demikian makanya potensi kita nggih di bulan-bulan Maulid ya tadi kita gunakan kita teladani sifat-sifat beliau yang paling mulia terus kemudian kita juga memperbanyak sholawat sing utama niku ngapii atine awake dhewe sing kuwi primer sing sekunder baru memperbanyak sholawat kuwi nek pengen awake dhewe tambah barokah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu Safi wallahu a'lam. Bismillah.